Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturakan wilujeng dalu wilujeng amirsani pagelaran agung panggung perkasa Budi Wijaya ingkang dipun pandhikani dening Mas Didik Purwanto ingkang mijil saking Ketapang Kuning Musian Jombang. Kawula Tiyahayu Sabdase badhe ngaturakan seniwati-seniwati saking Ludruk Budi Wijaya ingkang kawula mas dhateng adicara Bedayan Sekar Sari. Mboten katelupan kawula ngaturaken gunging panuwun dumateng Sohibul Hajah ingkang sampun nimbali kula sak kanca saking keluarga agung Ludruk Budi Wijaya. Dalu menika Budi Wijaya ngrawuhaken bintang tamu spesial saking Kabupaten Gedhe inggih menika Niken Salindri. Bapak dia gak ngantuk. Es apa? Sama ini ku, kemudian ku gak watuk aja. Gak dikai es kok mau. Barang aku melebu dikai bir hari. Gak layak ngini. Padahal Mami Okta ini katanya buka pondok pesantren. Apa jenengi? Dikai bir, ya boleh pondok pesantren ku tak jenengi pondok pesantren alkohol. Iya ini, mau dengan ya napa bu sehat sedoyo. Alhamdulillah dijawab sarang-sarang ya Mami Okta salam sing jawab salam ya Mami Okta meniake rezeki nih ya ngatarakan sugeng dalulan. Assalamualaikum kon jebles ya rek guru-guru kok wis ngelokor iku lho ya gara-gara Pak Lek ngarep iki lho guru-guru diilingi terus begitu aku nang ngarep terus langsung dikeki ayo Mbak penghormatan aku hormat malah ditapuk are wis gampang dijawab sareng-sareng salame Mami Okta mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah nggih selamat kemantene selamat sing duwe gawe selamat seniman sak panjak-panjake nggih ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah padha rukun nggih Bu nggih sik coba tak tes rukun apa enggak sih ambek kanca rukun ayo sing kompak ta Bu karo kanca karo tangga rukun karo maru bosok sampean karo maru sing lanang yo ngono ku bener-bener nggih wedok gak gelem ajare karo ku kurang ajar napa pirang juta nyeluk Niken Salindri kabeh ku ora dulu Niken Salindri bintang tamu ne sing metu iso gelonggong dudu Niken Salindri lho iki nini pelet Umi, sugeng dalu, Mi.
Lho mik malah gak ke. Mik, aduh di sapa kok malah menengae mik. Sing duwe gawe ibuke manten. Nggih. Pasih sesarengan. Budi Wijaya kerja bareng dengan channel-channel YouTube yang hadir di sini matur sembah nuwun saged meliput pagelaran akbar Budi Wijaya TV. Ayo dok diceluk al artis saking Budi Wijaya. Monggo. Untuk yang pertama ada Ning Sofi, Ning Adis, Ning Bella dan juga Ning Faninda. Sesarengan mahasiswa-mahasiswa universitas terbesar di Surabaya ada sengaja Budi Wijaya menghadirkan di sini. STKW Surabaya Miki. Apa deh? Deh? Waduh, kayak nyawer tandae. Nyawer aku tadi. Wah, gak tetes sampean kena iki deh. Si dontek sampean. Kira-kira gitu. Oh, gitu. Nggih. Tayang goprak ake tinggi nih masih ditinggal papimu ngeletak saiki ake ganti nih mulang etan bali ong etan tiwas edan rupamu kok koyo setan tak rewangi cucuk sumur kari sumbere rame rungombe tak rewangi tarap umur kari selangi ibu-ibu sama ini sok koyong ini bu gak iso wah sama nambe aku ini bodoh iya biyen nomi sok koyong ini saiki nyoba o asam urat kambu lah iya niki anak kula sing pertama iku jenenge sapa iki kon kula ngamalah ngadep rono kon iku lho lapo kok diceluk mae kok jenenge apa wah Sofi anakku sing nomor loro Adis sing nomor telu Bella sing nomor papat Faninda. Ini adalah spesial performan dari perwakilan universitas terbesar di Surabaya. Selanjutnya nak. Untuk yang selanjutnya ada Neng Tasya, Neng Nana, Neng Rani dan juga Neng Fikum. Nek anake wayung ngene mboke kaya ngene aku gak percaya blas. Sing pertama siapa dok? Neng Tasya. Tasya. Kurang. Asal-asal ini judul Tasya. Siapa? Gue tak cerita nomor ini masih goyang. Seling anakan yune waru. Aku kelingan marang sliramu. Abang biru ana bojone wani ganggu anak bojone seketek kawat-kawat nek kerinting kok ciup godhonge durung mesti aku melok ciko aja kok keting kaya bojone iki asli anak kandungku tak kenal no kandung iki jenenge asline Tuti apa sebabnya kok Tuti biar mami otang lahir no pinggire wet jati metune pinggire wet jati jadi Tuti metu pinggir wet jati terus sing nomor loro asline kok iki nomor loro iki sapa jenenge Tuyem apa kok Tuyem metune lahir no mami pas ngidam bayem tak jenengi Tuyem. Heeh. Lah sing iki lho. Ha, iki. Lah iki. Iki
ngidam mami okta lahirin nang pinggir wit jeruk jadi nek tuh ditapuk uang cangkemku goblok kan iku kini tamangi mene-mene mek melakuku sing halus wong kon iku wedok melakumu koyok bajingan ayo teko kono mrene coba ayo kon iku wedok ta jambret ngene tak omongi anake dijambret-jambretno lho kon mek jambret itu dompet setorno mak kok oh nggih mlakune wong wedok iki ngene dalan teko kono ha nggih jenengan contohkan lho alus lah si muni engkrok iku mang apa engkrok-engkrok matamu ah masa ana wong wedok mlaku muni engkrok-engkrok ngerti sebabe mami kok mlakune alus nggih napa tak kempit nek mboten dikempit lan apa ya kentongane makmu iki mobat mabit iya ta sosis duduk sosis lah iya sosis sak ndoke ya iki duduk sosis napa gedang goreng lancang selanjutnya nak untuk yang selanjutnya ada Neng Rizky Wijaya Neng Yuni ngoten Neng Kitin dan juga Neng Susan ayo wah iki pengeremane Budi Wijaya juga desainere Budi Wijaya nggih palang sepur tak lompati atur momor aku tresno mesti tak belani nyangking ember ngiwon nengen lunggo cecer nggo tombo kangen tak suwiri dadi selawe tak cukup abad cari selikur tak pikiri ora melu duwe ora liwat mancing sedulur Adis duk ojo ngelirik ayammu tet mau kok ndelok kuno ae andalanmu tali gak popo loh enakan sing klemu Pak Le anget ngene iki gak kene digawe bedeting oh ala gurung ora rasane sing lemu wong iki monggo selajengipun untuk yang selanjutnya ada Neng Murni saya Neng Sartini Neng Endang Sriani Neng Inge Damayanti dan juga Neng Ani Kumawa Mas anakku gak gelem jalo telepon mas nomor rekening pinter mas sampun monggo Ibu Murni disusul Ibu Kentut Nyonya Ibu Kentut nggih disusul Ibu Kentut Ibu Kentut Ibu Kentut beras juta titike melayu aku gak betah yang disanding maru kayak ngene rasane tempe kayak kandang hidung berawan kayak ngene rasane wong nyambet gawe kayak wayang digawe segera Mami Okta hadirkan beliau adalah senior-senior dari Ludruk Budi Wijaya sing pertama temeriki kulaturi Ibu Kula Yayu yang kedua Mi disusul Ibu Kula Ira ya. Sing nomor tiga Ibu Irma yang terakhir Ibu Mary Sukoco ngatekan
ngetan beli omulot di masjidnya norak kelakon aja ngulani lupis sairis tak rengus gulanono abang isuni jombelani sindani reng manis gulanono anak bujuni Bu Ayu, Gimi. Sepindah malih matur sembahun suane para tamu undangan kang sampun mersani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Ugi katur konjo dumateng kemantene, mugi pinaringan berkah Gusti Allah dadi keluarga yang sakinah mawaddah damar rahmah. Ya warahmah kok iso. Sakinah mawaddah. Mawaddah warahmah. Warahmah. Sakinah mawaddah damar. Ya. Alhangel. Warahmah. Warahmah. Nggih. Suara anak artis Budi Wijaya. Ayo nak nyambut gawe nak. Mas Jono. Ah wis aja ade ngomong ae de, tak susoni murus sampean kok. Wis saya kene setor. Umi sing gak ada tamel pundi? Sanjangi mriki. Ae dinteni mami yok tamel iki. Nggih. Monggo pamurutan apa sing kenulami? Minangane pamurutan kelar kala janji. Terus ku mantul seruling hati mau kamu ikut tak jadi kelana lintas dorali taro kilo yang menjengkeli matur suwun Bapak. Ayo sayang satu. Ayo Mi. Apa lagi apa satu suke. Oke, matur semanuan Umi saking setro dengan sampun rawuh. Ada tepi suka raja gile Masa Sekadian aku hati Rindu Mereka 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 sekarang ada Budi Wijaya. Ayo cak Reza Audio, terima kasih. Hei,
suni mas opo ali opo satutupe eling mbok yo ala tepi suka lajani apa dok pamundutane Pak Endo? Nggih. Napa Mas Jono sing dene dilayani wau teng campur sari? Nggih, sampun mboten wonten. Oh, nggih, tadi kabilan. Nggih, cabalan. Nggih, ngaturke selamat malam kanjen Hugo Pak Jono. Wasik. Rapa sembuyut Trisna lan kasih kasih sayangi karep atiku kelakon sesibuk sune sayangi aku wis kado Trisno kelongso rasa ningati iya aku urung bisa duweni walas kulit di itu sinti kakas istunya bucu ono kulo ono semut gurung rondo ojo direbut ayo Pak Bu manis rasane senajan silas tak enteni rasane kelingan manis esepu gerak-gerikan ramah cembuyune Trisna lan kasih sayangi karep atiku kelakon dadi bojone
jambu alas kulite ijo sing digagas nesuwe bojo ana kulong ana semut nurung rondo aja direbut ayo pak hey manis rasa senat yang bilas tak enteni rojone gelingan manis esene gore gelingan ramah kebuyune Krishna lan kasih kasih sayangi cara hatiku kelakon jati rojone sampun kamera tembangipun jambu alas kerja dengan Sami monggo nggih niku wonten request nggih panjenenganipun Brandal Yono Mas Brandal nyuwun jodoh liwat orari sepinama lima matur sembarun suane para tamu yang sampun mirsani pagelaran anak bar Budi Wijaya ugi kunjuk katur kemantene kekali mugi piraringan berkah ing Gusti Allah kesehatan rezeki kada barokah monggo napa Mas apa balik endi lho endi wasik sowere wasik maju bersama Budi Wijaya Bengko Tenggok Sene Sing mari hari Namun jodoh Lewat hari Kami Sene Kontek-kontek Akhirnya bergoyang Tutu lewat Budi Wijaya
asik goyang dong. Mati bergoyang. Hari sampun kapirang tebrigi sesarangane masih ae si Pak berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha kabupaten Jombang. Do ayo nge
Kemi. Sepika kali matur sembahun suane poro rawi ingkang sampun mirsani pagelaran Anak Perbudi Wijaya. Ugi kudung saking keluarga dalem ingkang sampun nekaken keluarga besar Rudra Budi Wijaya. Ayo didongakno kemantene mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Seneng suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong alicik bejo sing eling. Hae diamong rasa ya among wektu nak jumbo kali kanan sampun dalu. Acarane jeda wong. Mari kilawak. Bapake pun kuatir nggih dilayani kinten acara lawak nggih Pak. Nggih nyebar godhong-godhong sabar sawetara nggih. Kula mamiyok dasar li merinti di malam hari. Radya Hayu Sabdo sing ngaturaken. Sugeng dalan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Terima kasih.